Ayo piye perintah wong lanang pun denden kelawungan semaure engkak. Dene nek diperintah nang wong liya langsung temandang. Nang bojone ya nganti lambene jamuren ya ora mangkat-mangkat. Bangeten. Wong lanang apa-apa ketemu dewek. Gunung apa sabar nek benerane? Ah, ora usah. Wis dadi percuma perintah wong lanang engkang kok ora ditandangi kesuwen. Andel mbok, aku ki perintah ket nawesuk njunjung galon kon dilepok nang jero omah. Wutu ora wutu pancen ora kanggo gawe wong lanang. Mangan tak kesungan. Ora usah, percuma. Nyong bisa dewek. Ora kanggo gawe pancen Rika. Wong lanang kaya ora wong lanang dadak apa-apa dicolok-colok kena. Jabang bayi, wong kok kaya katem. Kok sabaran banget kok. Padahal nunggu sedela. Dadak direwangi malah garing ngomahi apa-apa nyong sing salah maning. Rika ngomong apa, Pak? Nyong gue perintah ket mau esuk ora ditandangi. Kesel-kesel weru pemean rusak. Ya perintah ket mau esuk malah ket winginane. Ya ora ditandangi. Nganti cangkeme ngumpruk nyong gone perintah Rika percuma pancen mending ditandangi dewek.